Ngelmu Titen Panglimbang 5 menit dina Jemuah Wage tanggal 24 Oktober taun 2020 kapethrik saka Injil Lukas bab 12 ayat 54 tekan ayat 59. Ing antara kutha Batu karo kutha Malang ana laladan kang jenenge Petung Sewu. Saben menyang kantor yayasan saperlu nyambut gawe, aku mesti liwat kono. Aku seneng liwat kono, jalaran kejaba dalane kang alus kepenak. Jalur kono uga ora padhet lan ruwet karo maneka kendaraan. Wose kanthi liwat kono kaslametanku ing dalan luwih jinamin. Awit saka asringku liwat kono, aku dadi ngerti lan niteni menawa desa Petung Sewu kaya-kaya mujudake batas tumibane udan antara Kukuban Batu karo Kukuban Malang. Biasane menawa Malang kahanane garing, tekan kono ujug-ujug gerimis pating telenong inggo bres-bresan. Semono uga sewalike menawa saka Batu kahanan garing, ketu kono ujug-ujug tumiba udan deres inggo campur angin. Sinau saka kahananiku, aku tansah nyumadhikake mantol ing jog sepeda motorku, ngawekani dumadine udan, amrih ora kapitunan ing tengah dalan. Aku ora entuk nglirwakake dudutan panemah becik saka ngilmu titenku iki. Marang wong-wong Yahudi ing waosan dina iki Gusti Yesus uga ngrembug bab ngelmu titen. Gusti Yesus nandhesake piwulang wigatine niteni pratandaning jaman, mligine pratandha kaslametan kang kanugrahake saka Gusti. Sebab wiwit biyen mula Gusti Allah wis njanjekake nugroho kaslametan marang manungsa kang tiba jroning dosa. Nah, Gusti Yesus nandhesake menawa janji kaslametan dalem Allah marang bangsa Israel mau wis kaleksanan ana diri panjenengane. Gusti Yesus mono sawijining tandha kaslametan dalem Allah kang nyata lan ngiglo. Rawuh dalem kejaba ngasta warta becik nanging uga kupiya mbalekake dalan wong-wong Yahudi kang tansah ncelentang adoh kepara malah padha ninggalake pakon-pakon dalem. Maneka pangeram-eram kang nganteni karya-karya dalem Gusti mujudake tandha kang ora bisa ditampik lan diselaki. Rawuh dalam Gusti Yesus uga wis kawecakake dening para nabi. Umpamane Nabi Yesaya kang mecakake ing tembe bakal ana perawan kang garbini lan babar sawijining putra kakung aran Immanuel. Nanging wong-wong Yahudi padha mbantatake ati, mbudhekake talingan sarta micakake paningal tambuh mring panjenengane. Rawuh dalam Gusti iki ora katanggapi kanthi becik. Wong lumrah nganggep Gusti Yesus ora luwih saka sawijining nabi. Wong-wong mau nganggep kabecikan minangka kewajiban kang kudu katindakake dening Gusti Yesus. Dene wong-wong kinurmat nganggep Gusti Yesus luwih minangka ancaman lan bebaya kanggo sempulure pakurmatan, kalungguhan lan sandang pangane. Mula Gusti Yesus ngelingake menawa wong-wong mau bakal padha nandhang pituna. Wit ora saguh niteni pratandha kaslametan dalem Allah. Para tresna PLN kinasih, panyelatu dalam Gusti Yesus marang wong Yahudi isih lumaku tumeka jaman saiki, kanggo aku uga kanggo panjenengan, kanggo kita kabeh. Prayoga tansah dieling-eling menawa pratandha kaslametan dalam Allah tansah bisa kaprangguli ing sak mangsa-mangsa, kapan wae, ana ngendi wae, arupa apa wae lan arupa prastawa apa wae. Ing kono karsa dalem sinengker. Sacara mligi pratandha mau rawuh ana diri Sri Yesus Sang Juru Slamet kita. Kari awake dhewe tanggap ing sasmita sarta nuhuni apa ora. Lirwa ing pratandha ateges sawijining pratandha bakal nampa apes lan cilaka. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalam Yang Rama so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Alamu asih kawula menjusmanuwun nawit panjenengan sampun ngutus Sri Yesus Yang Putra sang pratandha kaslametan dalem. Kawula ugi munjusmanuwun awit tiyang-tiyang sae ingkang tansah ngengetaken wigatosipun tandha kangge kaslametan kawula. Mugi
kawula titen mring tondo amrih slamet sacara pribadi ugi nyelametaken tiyang sanes. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama sa Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.